Oke. Nggih dumateng sagung Prabudin, kula sampun nampi sasmita saking pangarsaning cucu ing lampah pilih cekaripun putra bidang temanten mugi kabiwadha kanthi ungling gending campur sari. Semoga mbok pilih mangke sasampunipun paripurna kepareng kalajengaken tanggap wacana atur panampi mewah pambagyo harjo wilujeng. Semoga daya katindakaken purih rancaking karya wonten ing kalenggahan samangke. Nuwun.